sedulure Kanjeng Rama tunggal bayu Siwa Setu Bondo. Isa apa ora Sewu Siwa Setu Bondo diaturi rawuh ning Kendari Sada. Lho, menawi-mawi Aji Pamling namung sakedheping mitra nggih. Anoman eneng apa ngundang pun Kakang? Saka ing wana Tik Brasara. Kakang Setu Bondo ya piye? Nampa ature anggere Gatotkaca, Kakang Setu Bondo dina iki duwe gawe. Lho, aku entuk gawean apa? Ditumpaki manten lanang saka Karang Kadempel. Weh, ya. Iki apa iki telale. Wah, ya. Telale iki nek yah ngene iki ngene iki. Ora mendel ngene iki ngono. Wong edan ora. Weh lah iso notok telalene. Waduh. Kenapa Bagong disemprot nganggo banyu? Weh Gajah Setu Bondo. Iki dulure Kanjeng Rama. Weh, mungkin apa? Iya. Dulure Kanjeng Rama iki Gajah Setu Bondo Gunung Mainaka. Jajal werka lan sak piturute akeh banget bulus. Jimbong. Udu. Ngawur wae. Piye Kakang? Waduh lah kepiye? Monggo yen Kakang ora gelem bantu karo Kyai Semar, tegese Kakang ora tresno karo Kyai Semar. Mingkari pisan iki nuruti kekarepaning Kyai Semar Badranaya. Ya, aku manut karo kowe Senggono. Monggo nggih.